lama baru. Senang nyampe enggak? Enggak, aku dulu enggak kerja. Aku orang dulu kok. Iya, iya. Aku diundang ya. Wis tak undangi sampean. Kulo ketemu kon kene. Sabareng men. Pilih aku. 18 yo. Wah, ada cok nyopo. Wah, ada. Itu lho tak nyopo, Mas.
เ
Kabeh samudra dasar kathah tinta ingkang sami andana raras upaya praja 1000 dhateng anggur 100 walatana negara 100 boten kaping 100 Boker Asyir Loh Benawi Bokirarane gunung pasir wedi Loh Rawa Benawi Bengawan Tondo Yekti Lamono Negoro Ngungkurna papan pagunungan ngiringaken tanap Sabina ngayunaken bandaran kang gedhe dasar anglesi angsal siti tanah pagunungan itu kalebet panjang angamunjung lire panjang dawa ucapane kunjung dhuwur kang gawane gemah tripah tata tentrem kerta tur raharja gemah tumraping tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwi tinuku ari paling tiyang Lintung Raja Sangya Pindawanti manggon ana wewengkon Mandura Swadaya sami jejel Arya sambung emper papan kilo jembar katingalira rumput pratandha saking raharjaning negara apa kok kang kinarya tandha lawan bukti menawa negara iku reja para among tani ing Karang Padesan Sumadaya sami ayem atine sami tentrem uripe nadyan ento amok makolah grindaning Krisna ategese wong tani yen kapijon ana tanah kabro sapiri nampung sami den koko manut dening aliran ento milih bibit kang unggul bimas mas pinopadi kanca usaha kang wis katamu saengga ijo royo-royo tetanduraning gedhe hasile mulih menyang Plombong nyukupi kahyaning keluargane
dagang layar candak ulang bebakulan nganti tekan liya praja ana basan dodolo kayu secuka dodolo godhong tak sesuai nanging yen ana wewengkon gedhe keuntungan boten namung ngangken dagang layar para kawula dase among tani samya ingon-ingon konang raja kaya kadya dening ayam bebek lembu mendo kelawan maisha dasar wantina enjang raja kaya padha sembyar dhateng tanah lantaran nalikane Surya wis munggah gunung wayah samarai raja kaya padha mulih nyang kandhange dhewe sinegat kakaning neko ora kamen utewo kapon prandat dening kayu mawoko ana waraping pandhita sundel paring ngomong gancang kang paring juluk sinten to dasa anamani dasa 10 nama juluk ingkang mekualah mengkuwi bawa ning kratana ing kraton Pandura jejuluk Sang Maha Prabu Basukedhi dasar sawijining nalendra ingkang berbudi bawangsana lambenging antara merta dasar sawijining nalendra ingkang sabar wekal gedhe kawiyanane gedhe kawibawane sing seneng malah kasutafa terus didhateng ing tata kaprajuritan dasar sawijining nalendra ingkang agung dana diah pemating para kawula dase apa to kang kinarya tandha lawan bekti badhe bingah ingkang susah usadaning ingkang sakit ngobori ingkang kepethek paring keken ingkang kalunyon paring tirta ingkang kasatan pramila kondhang kacung ing praja kathah para ratu para raja lintun negari ingkang samiya sulita ana ngarsa panguwasaning Sang Prabu boten karana ginembak paprangan amung luguning marang kayunyun marang kautamaning Sang Rata sehingga samiya kaos bulu bekti glondhong mengareng-areng yer perlu recek pisan dasar sawijining Sang Prabu Basukedhi kapinujon miyos ing Sinewaka lenggah ana ing singgasana kursi gading gampang ento ingkang pinalipit emas saklingsi-klingsi linemean babut pramedana sinebaran sari-sari ginanda jebat ida kasturi ana kayu garu ana kayu cendhon ana kayu ratus mati ngencer sesada lanang gedene pating ana bisa mlumbuhna sesigirane para dasar kawontenaning Sang Prabu miyos Sinewaka rasa satraya rembulan ingkang kalban mendung biar padang biar peteng tias kula Sang Rata datang ana sama balaning malang ingkang mangising rasasan angin padha mandheg ana datang obah sami rama datang ana mampah amung adreng wahana swasana praja ing negara Pandura wiwijuning Sang Prabu Sinewaka sinten to ingkang paring
lenggan ono bat bin binaturoto kenayu bakung gegedhuk manggalaning raja Mandura Harya Mantik Tuhuyoto uga praptaning para putra Raden Basudewa Raden Ugrasena Raden Arya Prabu sarta praptaning sawijining Maharsi Durwasa ingkang sampun makempal ana ing kraton Mandura. Sampuring para mantri Buwati, para Tantama, Hulu Balang, para Bekel, para Lurah, para Demang. Ngantos nata wetan kandhang gajah mangidul pager suci. Boto mangulung kandhang gajah. Rawat prajurit ingkang tebih samiya sumanglung ingkang cedhak samiya mantiyu. Boten bilambaran janur kuning. Prasasat kaya bisa putuh sesingkiraning dewa. Samya lamat sinabatan nagrimba sabda arising sanata ingkang bawah sinarya dadi pakeram-keramane ingkang Mandura. Lah dene ingkang kepareng dan tata kameran para dayang-dayang para ban-ban ban sepet madu Joko kaloro Prawan Suti dasar banyak dalam harga waleko banyak dalam merto sejati untuk mesmu tapi yang suarane para pandi gemblak kemasan Bang Suri ingkang yasa pating cengklang pating cengkling timbal anggen durasa kaya arbut wirama salarasing gending ganda kusuma pinerangaken saka ngantariksa swaraning saya panambahi kantri bawan ing praja Yo
Jage goreng aromane Sampai musik dulu. Hari itu. Sampai musik dulu. yang sukmo sesemetaning sun gono langit rahayu syagung dadi Yayi Patih Tuyata apa kanthi raharja anggonira prapta marmaning sun pepiji ana tetujuaning pawang kaya ngapa wertamu ing dina samengko Yayi Patih Tuyata kala lempeng liya nut rasaning getereng rasa nandika jroning Rahana semeleh ngarsane ya rena wengitan kamu anyodong nugroho sang bebrayan kang Amin sewu Gusti saderengipun arumentasi pamicara lan panjenengan dalem ingkang sinuwun dir ketitir manah lir anggawe ambengan ingkang saloba dinar wonten madyaning alun-alun sinilir kemetir ketiraos sing pegal nanging dupi menawi ngarsa panjenengan dalem ingkang nyambi raos manah kula asrer pindho siniram toya suwin sinuwun sinuwun pramila boten wonten ing dalem aturaken amung sungkem bekti mugi kunjuk wonten ngarsa pepadha dalem ingkang sinuwun kawula Yayi Patih katrima bektimu kang kunjuk marang panjenengan ingsun pangestune ingsun genten tampanama nggih Gurawalan pamundi kula Cindewji kula cadhong tangan kula kalih kawindha merga ing pucuking rikma-rikma gumala rikma-rik sayuta lelubutaning kolang kalih wijil kitha Panaraga leber-leber dhateng pangkon Tanaja dadosaken jimat kaiwangan sinuwun sinuwun syukur menawa kaya mengkono Yayi Patih nun kasinggihan daudal mumpung wae iki mau pesamuan ana bangsal keprabon iki putraku ya padha genep Raden Basudewa Raden Ugrasena Raden Arya Prabu wis melu sowan ana kene. Lah mula sing tak dama-dama rawuhe panjenenganing Sang Reksi Begawan Dewasa. Duh, pepunden kula. Rama Reksi Dewasa. Menapa kanthi kawilujengan rawuh jengandika wonten ing bangsal keprabon mriki Sang Reksi mana musik dampur kok dendo lawan sari kok dendo gurakaning kang pangkon bulangke inggih Gusti Prabu boten wonten kepalang menapa-napa rina ing pantaran dalu ing
ingkang rama pun begawan dewasa sanget caket lawan Gusti ingkang amungkuh saengga nampa daya sihipun Gusti ingkang amungkuh pinernah gagas warasan Sang Prabu inggih ngaturake bumi pangun menawi kados ngaten dalah dipun sakecakaken anggenipun pinarak Rama Pandharan sampun boten kirang-kirang sekeco anggen kula lelenggahan Sang Prabu nuninggih Yayi Patih Tuyata coba Yayi Praptamana ngabiyantara ning ingsun iki bakal tak suwun pangalapuramu ing babagan tata rakiting praja Udanagara Jayanagara kemajuaning praja Mandura kaya ngapa Yayi matur kang trewaca aja nganti nganggo rikuh kelawan pati bila tialah sinuwun saderengipun kula matur menawi wonten klenta-klentu utawi sisipipun rerembakan kula nyuwun agunging pangaksa nuninggih amargi kula menika sinandang sesandangan gadah kewajiban minangka dadi gedhug manggalaning negara dadi patih wonten ing Mandura mila kula badhe bloko menapa enten kula aturaken ya kaya mangkono matur apa anane nun kasinggihan dalu Gusti sejatosipun kula menika gadah rumaos ngumun dupi amirsaning para santono sadaya awit sedaya sami nindakaken rating adil katitik mbiyaring Bali Wisma bebangunan marata marga-marga samya gesek marga dalan samya padhang langkung-langkung menawi nete pirsa para santono Bali Wismanipun pating tumrucuk pindha cukuling jamur mangsa labet labuh pembangunan ingkang sampun boten nguciwan ya syukur menawa kaya mangkono dadi panjenengane ingsun winangka dadi sesembahan ana Mandura iki ora kleru kaya mangkono banjur kirane apa ana jeneng sipating Nalendra iku banjur kepotangan budi marang kawula apa ana kaya mengkono ila tialah sinuwun rumaos kula kok mboten wonten sawijining Nalendra menika kepotangan budi tumraping para kawula mandhar kosok wangsul sinuwun para kawula menika rumangsa hanrami gandaran rumangsa anrami nugraha boten mijil saking paduka nanging dumawahipun saking ugeng ingering kakmakmuran mijil saking papan paredhen pategalan dhateng kita pungkasaning boten kiyat nadahe ngantos lumeber bleber dhateng Sunggawan menika lak inggih anambahi bebungah dhateng kono nanging kok inggih kosok wangsul sinuwun Candra Paduka ing dinten sapunika menawi kapinujon weneng pindha wenenging sela kapinujon wening pindha wenenging tirta tigang pertangan dhateng kersa paring panganipun menggah menapa sinuwun ingkang andadosaken darnaning gali katingal wangblok ing pepolatan mungsambika dawuh dalem kawula
saprira ingkang patih Duyata ngantos andadosaken doblo ning penggalih Pindharata ketayu ing tito. Oh Pindharata kemono tirta bae rondonan gegondongan ingkang ketemu ketendang ombak ing ware katingal silma kambak penggalyanira sang nganti napa ingkang dipun galih napa ingkang dipun sampun dening sang Prabu watawis wonten setunggal warsa laminipun Sang Prabu kecalan kesabaran. Sang Prabu kecalan kesabaran. Awit panjenenganing Sang Prabu ingkang dipun penggalih inggih amung putri Sekar Kedaton ing kraton negari Madura ingkang dipun gadang-gadang dipun dama-dama ing tembe mugia diwengku dening sawijining satriya agung. Nanging ibarate wong duwening karep mrucut saka gendongan. Ana kedadian kang nyala wedi umpama diceritakno iku aibe negara ora diceritakno besesek ana jroning kandha. Mila sinawang saking padyan panjenenganing semu Bramantya semu muring-muring kawontenaning Sang Prabu nadyanto sampun lenggah wonten ing singgasana. Pramila boten soda temahan dawuh sabdane aru lawan manis. Ana netra kang sirih cara puja nyokano kami tambah kira paningal liro suku loro bocah ing grana watak loro kang kinarya sengkalan ing Gusti wonten menapa sajane panjenengan kula sawang saking patebian kok inggih ketingal seru anggenipun Bramantya menapa ingkang dipun galih menapa dipun buat patih koyo-koyo aku ora kuat mikir ora kuat galih wiwit cilik
kula wentangan Dewasa Maja Putri tak gadang-gadang bisa ing tembe diwengku dening satriya luhur sak ora-orane Pangeran Pati putraning Nalendra banjur ana kedadean kaya ngono wong prawat kok meteng ngangguran ora mirang-mirang wong tuwek wong beset raine wong tuwek lakar pateh wong bapak umpama negara kan peraturan tak pateni kon anakmu dhewe tetap engko sabar ya sabar yo sabar mosok kuat yo anak gak yo ngono tamu jenenge amit sewu sinuwun kula ingkang nengahi perkara menika papane wong Bramantya sing kula erami sing dinesoni niku senes wong liya nanging anak wonten sebutan anak olah bapa kepradah nadyana anak niku tumindake sing kaya ngapa wong tuwa ketandak kecangking lho malah wonten pesamuan kok digunem iku lak nggih napa wong anake dhewe menawi nurut kula Gusti enten lakon niku wajib dilakoni mboten enten lakon disimpang dalan mboten Gusti nyoba dhateng kawulane menika sampun dipun menehi ukuran kiyat napa mboten yen wonge kasar dicoba kasar yen wonge alus dicoba alus sing panjenengan ngesoni kula inggih Putri Sekar Kedaton Dewi Kunti Nalibrata tangoten amit jeng Kunti Nalibrata menika nggih boten lebat nggih boten luput mandhar umpama kenging diluputaken nggih Sang Begawan Durwasa kenging diluputaken Sang Begawan Durwasa kula menika salah kula manggon wonten pundi saben enjang kula disiapi pasugatan sonten disukani pasugatan suwening rasa welas asih kula ing alikala sawijine dinten becik Dewi Kunti Nalibrata kula wenehi mel ilmu winastan ilmu pangundhange dewa lajeng ilmu pangundhange dewa dicoba nglawan Kunti
nyatane sak mantune ngrapal aji panggendang dewa Horeg Gunjing Suralaya ingkang mandhap Bathara Surya. Mandhaping Bathara Surya kedah paring panggrahan wonten crita setahun kepengker nggih. Kuntinali Brata Anggarbini awit Wadajati sejatine wiji tumempel temetes wonten wadonan suci Kuntinali Brata kunti bobot Anggarbini ngembang pepasean nyalah. Nanging sareng talingane dipun kireni gagangi sore suruh temuruse lair rocot wijil kakung pinaringan asma Raden Suryaatmaja ya Raden Basusena. Nanging janjine Sang Hyang Bathara Surya Dewi Kunti boten kecalan prawane nanging panggah trincing tasik prawan. Lho menika lak kedadipun syukuri kala pangantos mekaten. Nanging sing damel gelo kula menika Sang Prabu wonten lelakon wonten mau boten tebak dada, boten nelus dada supados sabar. Kula wonten sing paring laporan konang Jabang Bayi panjenengan kintiraken dhateng kali ngantos wonten. Inggih kula rumangsa getun sakilane. Kok getun mboten enten getun ngarep. Enten ngarep nadane tipe siji nang getun tenggoro. Lah rumangsa pinter. Boten kenging rumangsa pinter. Elek. Awit siji rombongan siji garapane. Masa ana cuning mori kenongane keloro ora ono. Inggih menawi kados. Nggih. Kula aturi sabar sawetawis. Kula aturi sing sareh Sang Prabu sedaya menika nugra saking Gusti ingkang amung tuwuh. Pun cekap semanten kula wonten mriki. Kula tak manjing boten sanggar pamujan. Nyuwun pangestu supados Praja Mandura pinerah teguh kukuh bakuh rahayu wilujeng slamet. Amit sewu mangsul Sang Prabu. Aku ora iso mikir Patih. Ora iso mikir babar pisan sakwise kedadian sing kaya mangkon. Ora iso lali, ora iso nadyanto Kanjeng Rama Begawan Durwasa. Weni sesuluh sing kaya ngapa wae panggah aku ora bisa. Mangkelku karo Kunti ora bisa ilang. Ya sing sabar wong namine anak. Nek besok lakoni sabar lapo dadi wong tuwa, lapo biyen gawe. Nek besok sabar lapo biyen gawe. Sing sabar namine anak kira-kira wong arek ngono. Dereng ngantos rampung anggene timbal wacana Anggen Durasa. Sampun kesaruge dereng tamtama ing panguraan jaya. Jigonjo batur paning kaya karo konco. Biru paning kaya no daya konco. Mumpung bedara wis sing lagi rerumpakan. Sinten to?
ingkang ares manding dhateng lebeting kedaton kedat kuwi peper yo soto mangge kromo duta mijil saking negara Jong Biraji Patih Jong Girupaksa mlebet suku kekalih dhateng Pasinewaka Luar kasih nyata
isine bako saka kambuh lengkot kumul bako wiate kacang dhewe lali ora gawa kobot ana dampar ana beruang sak lengser iki bako sak oleh dilelet kabeh ya iso gedene sak ketol barang dimut molo-molo olah-oleh golek silian torekan ora ono jelala ono jero kantong mburi ono korekan empuk suhune kampung gawe lemok gas kok gak dikei yuyah korekan barang subuh diodot rokok wis dimut dikorek jes angel bodot maneh barang disumpek jewes saking dawane kampunge nyolot-nyolot sing kopar ora bakone nanging druwake brabas ya wis brengose jenggote ati-atine depe kopar kabeh lho wis kopar kok goyang lulusan menur arek ketok pamendo manembah piraning bumi
Mangko dhisik kisana tak sawang saka kadohan kaya dudu wong laladan praja Mandura apa jeneng kananira iku wong sengkan praja kaya mangkono. Nun kasinggihan dawuh dalem Gusti ingkang abdi dalem menika boten mijil saking sekitaran mriki nanging kula nyabrang segara saking negari Jong Biraji asma kula Patih Jong Giruwaksa. Kok isih nembe krungu iki negara Jong Biraji Patih sapa mau Jong Giruwaksa nun kasinggihan dawuh iku adoh saka papan kene pun nglangut tepi wonten sawijining kraton Raja Sewu Negara. Raja Sewu Negara ingkang dados keblating sesembahan inggih amung kraton Jong Biraji mekaten sini. Oh kaya mangkono. Banjur jeneng kanan prapta ana ing kraton Mandura. Cekak aos ki mawon Nun. Cekak aos ki mawon. Awit kula menika namung nyatakaken ujaring Mbok Bakul Sinambi Wara. Ing kraton negari Mandura wonten sawijining wanudya ingkang kenya. Ingkang edi weni ayu sulistya ing warni. Ingkang nama kusumaning ayu Dewi Kunti Budya inggih Dewi Kunti Nalibrata menapa leres kados mekaten. Lah kapiring kula saking negari Jong Biraji menawi Mandura menika ngawontenaken sayembara sinten ingkang pideksa sinten ingkang gagah prakosa bebasan manungsa ingkang pinunjul dipun menangaken Boyong Putri Mandura Kunti Budya inggih Dewi Kunti Nalibrata menapa leres kados mekaten. Patih Jong Giruwaksa ora sisip sembir semendan pinara sakta apa kang dadi pangandikamu pancen kaya mangkono ana Mandura dianakake sayembara sapa kang wani munggah glancang waja janget cinencang ana munggah pepanggungan yen wong lanang tetep sejati bisa Boyong putriku Kunti Nalibrata. Wah. Bener. Inggih Gusti. Menawi ngatos leres Raja Sewu Negara. Raja Sewu Negara ingkang bakti damel ajang gladi napa perang. Lek gladi niku boten enten sing mati. Nanging yen perang kudu wonten sing dadi tumbal, wonten pepanggungan menika. Lho ya wis Bu, wong perang iku lak ya yen ora dipateni lak mesti mateni lak. Ya wis Bu. Oh. Boten wonten ingkang mimpang lawan Patih Jong Giruwaksa. Mesti pecah lawan kula. Ya iki coba. Coba kuwi sinten to ingkang repek-repek Kadyasata manggih krama saking Praja Gandhara utusaning Prabu Subala ingkang paringan asma Barincana manding dhateng bebeting Gedhaton Piyu.
Pandura Sakur ingkang nembil mlebet dhateng kraton. Bocah ing bagus ing rupa senggo ing Binusana. Duta wijil saking Kraton Gandhara. Utusaning Sang Prabu Subala. Kautus klebeti sayembara bilih menawi wonten mimpangipun anggene ngayuda putri Sekar Kedaton badhe dipun dhawuhaken Pangeran Pati ing Gandhara Raden Gandhara Desa ki Raden Gantalwati. Derek Samboro ya area iki dalem sawetara kaya saking Kraton Gandhara utusanipun Gusti Prabu Subala. Banjur wigatimu teka ana ing kene. Kula menika dipun titahaken lebeti sayembara wonten ing Mandura mriki. Bilih anggen kula menika mimpang saged boyong putri badhe dipun dhawuhaken Gusti kula Pangeran Anom Raden Gantalwati. Mekaten sira. Oh, ya yen kaya saka Kraton Gandhara, sing siji saka Kraton Jombiraji. Wah, inggih kula mawon. Inggih kula nggih saged mlebeti sayembara kados mekaten. Ngene. Iki mengko yen ana tebahing pasulayan orang banjur nentremno raja malah ewuh anggoning nata. Lah mula saka iku pancen sayembara wiwit kalenggan dina iki tak buka sapa kang cedhok kekat-kekot pilih tanding bebasan manungsa kang sekti mandraguna tak menangake boyong putriku Dewi Kunti Nalibrata ya Dewi Kunti Bodya kaya mangkono. Inggih menawi kados ngaten dipun bekak samenika ing kula nggih mlebeti sayembara yen kaya mengkono
Wis dadak aja kanthi kesuwen. Ayo munggah pepanggungan, munggah ana ing papan waja. Jangan nyerencang ing kono. Sliramu bakal nemokno kelangan. Aja kecalan kawas badan, aja ana wong surak tawur sing ora duweni kewajiban panimunggah menyang pemanggilan. Mung ndelok mung trima surak, mung ndelok mung trima bengok, aja gawe kisruh ana ing papan kuwi. Inggih, kula jagi saestu. Ya wis yen kaya mengkono. Putraku Ngger Ugrasena, ayo Prabu Basudewa, ayo melu pun Rama mlebu ana sanggar. Pamelengan yen kaya mangkono.
anyelosaken ingkang sami medal saking saudeting kedaton siti inggih lawang kebetulan buka mabdah puri menganti ginapuri Tanjung Anom Tanjung Sari Brojo Nolo Wonomerto bale werti lawang kebetulan katingal waringin kurung sesembar ancasing prawadya ingkang medal saking jroning stinggil prasasataya sela berginti selaraning patu berginti semut kaya dening semut mangkono saswaning mangku andali dircanda binarung swaraning trompet pating jemlere jidor tambur pating jelander mayoret pating celalang landhep pingis-pingis cucuking bedhoring bedhil jedor swaraning mesiu kaya bisa mecahno kendanganing talingan dasar wadya bala ing kraton Manggura Kanthi mambet gondo sando ributing para kawula dase nganti majar salang golong-golong mangetan golong-golong mang ana bandara mungsu kawula golong-golong mangetan golong-golong mang bandara Lising cerita cungkating ingkang anggelar suraos ingkang alun-alun Projo Mandur dasar kawontenaning dianakake sayembara ana glancang mojo jangat kinencang gendera rontik wis angawe-awe tondo kawiwitan adu cepreting kulit tosing balung paprangan ora liya sing dadi ganjaraning Dewi Kunti Bodya ya Kunti Narendra yen dirasak-rasakno wis suwe ora nang gedang Madapura lamun Cinandra rasa